Selamat berjumpa lagi lur dalam konten videoku makan. Kali ini saya bikin menu ayam goreng gedebek. Aduh, opo ayam goreng gedebek ini kan saya kan punya ikan ayam setitik to lur. Wis mbok tak bumbu opo, bumbune mek koyo ngene iki lur. Iki ana terigu tak wae merica ngene iki. Nah, terigu tak wae merica terus mari ngono tak wae masako. Nah, bariku tak ublek-ublek lur. Tak wae titik baking ya koyo wong nggae roti. Mbok dadene apa ora ngerti iki engko. Judule ngono kuwi mau. Nah, saiki baru tak ublek-ublek karo iki lur, karo tangan. Wis ublek-ublek ngene ae. Terus titike tak cemplung ning ndek kene iki ndek terigu. Tak uluk-uluk terigu ngene iki lur. Wis tak uluk-uluk terigu. Kabeh tak uluk-uluk ning terigu ngene iki lur. Wis iki engko mbuh rasane piye dadine piye. Terus bareng tak celup nek banyu. Plung, ya ngene to. Tak kum ndek banyu lur. Ya prosesnya meh koyo wong gawe Kentucky tapi duduk Kentucky lur iki. Iki jenenge ayam goreng gedebek. Prosesnya ini iki mergo iki mang duwe bahan sak cethuke tak tok-tokne ngono wis. Percobaan lur wis pokoke sementing kena dipangan kena ngelawul wong ora didol iki lur ngelawul dhewe koyo apa iki rasane iki engko iki eksperimen lur. Tapi jadi ndak eksperimen lur aku tau pernah nyoba walaupun bentuknya koyo tape goreng tapi dipangan iki yo enak tepune. Cuma modelnya gedebek. Bah wis lur ya pokoke nek dipangan wis iki uluk-uluk terigu meneh ngene iki. Nah tak uluk-uluk terigu cek rada gandel sithik lur. Lek srewata ngene iki ya. Ini iki yo tak cemplungke maneh lur ning gone banyu tak ulek-ulek, tak uluk-uluk ngene iki maneh lur. Nah, diurapi mbek terigu ngene iki. Wis ngene kaya wong iso masak. Tak cemplung ngene, tak dus paringno tak cemplungne terigu ngene wis pokoke wong masakane kaya wong bingung. Asline bingung lawul lur wis gak apa-apa wis. Pokoke nek tak pangan. Nah, ngene lho. Lek sampean kepengin nyoba penasaran ya silakan dicoba gak apa-apa lur. Wong iki yo gak mendemi, wong dimaem yo enak. Cuma model iki lho gedebek. Tak cepakne wajane tak gorenge selur kesuwen ini sintang tak goreng sreng. Ya. Goreng ini lho. Wajanku cilik jane lek ngiseni titik ae. Tapi gak telaten aku selak luwe rek. Selak luwe pokoke mateng tak plang-plung ngono ae wis. Wis dulu-dulu terigu tak plung-plung ning ngene iki. Nah, sing ngene wis mateng dulu marine lur. Gak kesuwen wis. Ora arek sik ambek sotil ngono wis. Nah, beres wis lur. Semari ora arek ambek sotil, sak sekirane rada kuning keemasan. Wis koyo wong iso masak temenan. Rada kuning keemasan. Baru diangkat ditiriskan. Nah, ngene lho wis mateng lur. Enak iki nggo mari tak kene sambel bawang lur. Nah, tak kene sambel bawang iki aku sik gorengne lur. Sebab iki sik kurang titik cek rada akeh engko salo tak cemilan. Aduh ngene karo scroll HP. Karo mendelok HP utawa mendelok TV ngono wis mau wening lur. Sing iki penting kena dingge ganjele mangan. Gak rewel-rewel ro, enggak rewel-rewel ro wong lur wong dimaem dhewe. Iki sambele lur. Sambele mekur bawang karo lombok tak gerus ngene wis. Wis gak kesuwen. Nah, tak gerujuk jerantah kok mangus. Mari ngene lur. Kan rada lembut lho lur. Mari iki tak gerujuk jerantah sing panas. Wah, mantap lur. Lah ngene iki lur iki guys. Ces. Nah, tak wae jerantah panas tak ulek-ulek neh lur wis. Iki lho kene dingge baturi mam sego rek. Nah, yo ini lur. Nah, menuku ini lur sudah jadi menuku lur ya. Ini nasi putih sama ini tadi
Ayam goreng. Ayam goreng gedebek ini ya, kayak tape goreng. Terus ini ada sambal bawang dicos minyak panas, ada kenikir gilalapane, terus sama ini lur, terong ya lur ya. Terus ini ada daun dewa. Gilalap karo jamu lur. Iki menuku sini ki lur. Ayam goreng gedebek. Monggo lur katuran dar para bareng kalih lawu ayam goreng gedebek. Kita coba lur ayam goreng gedebeknya. Ternyata enak walaupun bentuknya itu gedebek kemek ini lur. Ini kita duletkan sambal ini, sambal bawang. Terus ini kita pilih begini. Enak. Ternyata tidak seperti tape goreng. Nah, ini lawak terongnya begini. Sama kenikir. Mantap. Daun dewa. Mantap pak, unjul rasanya. Rasanya wis pokoknya ndak karu-karuan. Pokoknya iki. Enak banget. Mantap lho. Masakan deso wis rampung masake saka pawon cilik prasojo prasane senajan deso nanging nyenengake sing nonton kabeh dadi yo marime.